طلع البدر علينا من شهر اليهد الوهدى وجب شكر علينا من دعا لله إذا طلع البدر علينا من شهر اليهد الوهدى وجب شكر علينا من دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جزل حسيني مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جزل حسيني مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi wa ala alaihi. Kangge lare-lare sing dereng angsal tempat duduk boleh di sini di belakangnya Pak Antus. Ayo sini. Monggo Mas sini. Timbangannya kebanjiran sini ayo. Ngaji bareng Pak Antus. Mriki. Ayo loncat. Hati-hati. Ya. Lenggah. Rati cedak mawon, rati caket. Banser monggo. Nah, gini kan bagus. Ya di sini ada nih, sini. Masih bisa. Ini lenggah. Niki sing ayu mriki mboten apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang Islam niku nembe salam mawon pun ndongakaken nggih. Soalnya rumangsane menungsane niku pancen durung tentu slamet nggih. Agama Islam tapi durung tentu slamet. Mulane assalamu qoblal kalam. Artine assalamualaikum niku berarti muga-muga panjenengan dipun paringi slamet sedaya. Sing ngucap wong siji berhukum sunnah, sing jawab wong akeh berhukum wajib. Derajate luwih dhuwur panjenengan ndongakaken kula kanthi nyebut waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ketimbang kula. Jadi menurut kula niku salam ora susah diulang-ulang. Sepisan mawon sing jawab niku mboten kudu kabeh. Yen sampun terwakili waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sampun cekap tumraping kula. Niku hebate wong Islam niku, hebate Gusti Allah menerima doa dari semua orang yang berjamaah seperti ini, bersilaturahim seperti ini. Saya minta tepuk tangan untuk Allah Subhanahu wa taala. Loh, Gusti Allah niku nggih perlu tepuk tangan. Gusti Allah niku nyuwune napa sih dipuji. Karena Allah itu adalah segala puji bagi Allah, alhamdulillah. Yen Kanjeng Nabi ingkang terpuji, mulane arane Muhammad, aran asline Ahmad. Oleh huruf mim teng ngarepe, dhamire adalah kata gantine Kanjeng Nabi sing terpuji, mulane namine Muhammad. Umat Kanjeng Nabi sampean kula sedaya kepengine oleh pujian. Mulane kadangkala diarani Muhammad Asif kaya kowe ya. Muhammad Bodong, Ahmad Kliwon dan sebagainya nggih. Aran sing ditempelaken namane Kanjeng Nabi sing ditempelaken kalian panjenengan. Kanjeng Nabi niku arane akeh nganti tekan 100. Bahkan 1000. Mustafa, Toha, apa meneng?
Alamin. Apa meneh? Wis telu bae wis. Nyong ya ora apal. Alhamdulillahilladzi ja'alanallahu wa iyyakum fi sumratis sholihin minal aidin wal faizin. Amin. Wal makbulin wa qalanallahu wa iyyakum fi sumratis sholihin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama ba'du. Wis alugune ngger ama ba'du berarti kari ndong ngatok terus balik. Ama ba'du berarti kan omongan sing wis terakhir. Iku nggih, tapi ya wong lazime kudune domongaken kaya gue. Ya wis ama ba'du ayo kaya kaya nyelekok nemen. Ora rasa nyelekok telake wong ngarep karo telake wong Pekalongan sejen. Pokoknya ama ba'du bae pokoke sing penting artine paham. Paham ya? Nggih, para sedulur niki mangke teng tajuk multimedia di shooting tajuke sampun pengajian nggih. Ngaji bareng nggih para rawuh sampeyan niku duweni Bupati Asip menurut kula sing untung sampeyan ora ketang wingi ora milih sampeyan niku duwe Bupati Pak Asip niku untung sebab nopo derajat kadar manungsa niku ditentokaken cilike ki pelajarane apa, enome nglakoni apa, tuane paninggali apa. Blegere menungsa kabeh niku bareng yo. Cilike pendidikane apa, enome nglakoni apa, barang tua paninggali. Pertanyaane niku angger Bupati Asip niku kula ngertos cilikane niku wetonan madrasah. Beruntunglah orang tua sing duwe anak tapi anaknya dikenalkan Quran terlebih dahulu sebelum ilmu-ilmu demenan, ilmu-ilmu siasat, termasuk ilmu ngapusi. Kowe ndisiti maring ilmu Quran. Yen Pak Asip niku basic pesantren. Sampeyan beruntung nemen. Nom-nomane dheweke bergerak dalam bidang organisasi Islam. Tuane dadi bupati niku wau kulukum ra'in maskulu ara'iyati. Saben pemimpin bakal ditakokaken tanggung jawabe. Gandeng bupatine jenengan Pak Asip niku cilikane wis ngerti agama. Angger wong cilikane wis ngerti agama, gede dadi apa bae agamane mesti ngintil. Pan goroh bemo. Ngaten. Niku jaminan niku. Sejen kali Pak Entus niku cilikane preman. Nom-nomane tukang gelut. Untunge tua pisan kala duweni mertua kiai. Sing mulang ngaji kula, sing mulang apa kula jebulane duwe anak kaya Usman dan Ayo ya kaya lah. Jare mertuane nyong timbangane kon dadi murid nyong kon dadi mantune nyong gelem apa ora. Nyong waktu semono nyong ngucapna emoh. Emoh. Maksude emoh kesuwen kagian. Wong kula wis dadi duda waktu kuwi kula dadi duda 2 tahun. Kula wis ngep. Barang uru anak perawan kaya keradan kecil iya. Niku untunge mertuane kula niku wong alim. Terus lingkungane kula niku Kabupaten Tegal niku rata-rata wong ahli sujud. Kecuali sing ora. Nah, niku ngaten. Ilmu agamane Pak Entus kali Pak Asip jauh. Hebat Pak Asip nemen. Mung ilmu terkenale si menangannya kayak kowe ya. Dadi wong anak kelebihan, anak kekurangan kan kayak kowe. Lah Gusti Allah kan nyiptakaken wong lanang karo wong wadon itu menandakan ada kelebihan, ada kekurangan. Iya ya. Wong lanang diciptakan duwe barang turah, wong wadon diciptakan duwe barang pecah. Meletek sih ya, dene pecah.
Kowe ngerti keagungane Gusti Allah kuwi digathukaken melalui nikah. Ya ya. Wong lanang barange turah, wong wadon barange pecah, adhu nikah. Enake kaya ora lumrah kaya iya. Enake ora lumrah barang wis meteng 9 bulan 10 dina metu bocah kene kowe. Wis ora susah debat sampean anane Gusti Allah. Wong Gusti Allah ki hebat nemen. Ki sampean kabeh ki ya, termasuk bupatine, ki mien bahane pada wujude kaya umbel. Pada ki sampean apa pada ki termasuk kunyong pada kon. Kon aja pada kegedean das aja sombong kon. Wong wujude kaya umbel. Ngetokane tak enak tapi yang sarung ketempelan barang kue bae kaya kotor jijik, ya apa ora? Ngetoknane tak kaya widuh kaya kowe. Mbon kok wis karo guyon-guyon karo ngaji teli mengko awake dhewek berpikir ngaten ki kok ngajine halal bihalal karo masjid ya tak gabung bae wis wong ngaji waktune ya wene pan nganti jam pira jam 3 nyong iki nyong ala-ala bupati lho dari yo sama ngesuk ngantor ya kowe libur menan kowe lah nyuwun pangapunten tiang-tiang Pekalongan tolong arep badhe ngundang kula suka muni nanggap wayang santrine nggih sampean ngomong larang wis tau takon regane apa urung kowe kaya kowe cilike kayane orang mengenal agama kowe ya kayane dudu wong NU dadi kaya wong kata bayun urung-urung semuanya larang amung jare sampeyan ya ora niat nanggap kok larang kaya kowe sing perlu didandani wong sing kaya kowe kelebu wong sing ala kaya nyong anane jenengan karo nyong ketemu neng kene kowe sebabnya apa beras go neng mesin rice mill putih dudu mung mesine antar beras dengan beras saling bergesekan arane ta'aruf nggih saling elingaken kue penting agama bro iya wes kengko anjuk maning nyambung kalian pengendikane Bapak Bupati Asif kala wau bahwa wong bangun masjid niku nggih ngoten niku terus kenapa kok Pak Endus purun riki jujur blaka suta karena Bupati Pekalongan dengan Bupati Tegal itu partainya satu yaitu Partai Kebangkitan disingkat PKB dan partai se-Indonesia yang paling dekat dengan Nahdlatul Ulama adalah hanya PKB menurut saya kalau menurut penjenengan orang ya ora apa-apa kuburannya dewek-dewek ora satu karan ya iya yang namanya paham NU dan Muhammadiyah pada baik kayak nyong duwe bojo kuburane dewek-dewek wong loro-lorone orang jamin swarga wong kuwi organisasi apa sih aja meneh ka NU karo Muhammadiyah bojone kae pesek nyong mesti moyoki nyong tahu Pak nyong bojone nyong kan pesek juga mbledos malah sumure orang muni pesek koyoki kentus ka lanange kaya India ka wadone ka pesek nyong yang ngomong ya India mung India kepedek kebo cengure nyong yang ngomong kaya kowe dene bledos kon senenge wong bangir nyong senenge wong pesek nyong alasane gampang wong pesek kuwi dawa umure Bu metune ambekan irit kon ora wong sing cengure gedhe ndelombong boros niku Bapak tulisannya lana akmaluna walaukum akma bojone kon ya sing ngeloni kon bojone nyong ya sing ngeloni nyong melurun padak sisen melurun memangnya istri itu sedekah Pak guyon ya Mas ya melurun ilmu maksudnya Shallu ala Sayyidina Muhammad niku jadi kula nggih apa yang cantik-cantik sini dong sayang, sini duduk di sini.
Kalau kamu mengundang aku, kamu hanya melihat cengel saya, itu rugi dong. Sini, dekat-dekat sini. Kesawaban, muga-muga kono lanang besok wong sing soleh. Ya kok iya. Sarate wong kepengin duwe anak duwe lanang sing soleh, awake kon kudu solehah. Nggih nggih. Konya kayak kowe remo pada baik. Kon pengen duwe istri yang soleka, kamunya dulu harus soleh. Lah kone mendem kono le wong ngaji keprimen ya ora gelem. Kecuali mendeme leren. Leren gue bahasa Arabe tobat. Leren temenanan tobatan nasuha. Kepintere pantus kaya gue aja nganggo bahasa Arab kabeh. Apa wong ngaji ki marang sing Pak Entus ajamane ka menungsa walang be melu ngaji kae darane. Ki banser diplok. Diguang aja dipateni kaya pengen urip. Ele ibadanan soalnya. Nah. Niku kados ngaten. Termasuk pemahaman, Pak. Pemahaman tentang wong urip saiki kan ki sing lagi diunggulaken karo barisan dajjal, barisan iblis, barisan setan. Itu adalah pemahaman tentang miskin dan kaya. Melarat karo sugih. Melarat bahasa Arabe fakir, sugih bahasa Arabe ahnia. Sebenarnya angger sing masalah fakir dan agnia dudu goneng perkara numpuk duwite akeh disebut wong sugih. Langka banda dunyane disebut wong melarat. Tapi pak kita syariat nggih. Karena wong sugih mana aja lu ki sumbangan kok kayak masjid ya kowe. Tapi hakikat daripada sugih dan melarat adalah sugih niku ahnia gue wis ora butuh apa-apa, mencukupkan yang ada. Bahasa Arabe qanaah bil yasir. Ustadz dunyane apa ustadz? Wong mulang ngaji be bayarane paling-paling angger kemisan. Kowe be angger kemise udan jemuae berase utang. Tapi semangat karena apa? Karena dia sudah merasa kaya. Allah Maha Sugih, mulane dheweke mempelajari dan kemudian mengutamakan pelajaran itabak Rasul sing sumbere saka Al-Qur'anul Karim. Ya kowe nyotak takon karo sampean, anak ustad kurang mangan apa ora? Langka. Anak ustad kurangan pangan anak apa boleh? Laka apa maning ustad sing NU. Soalnya departemen NU itu bertujuan supaya tidak ada orang yang melarat, tidak ada orang yang tidak bisa makan. Departemennya apa contohnya? Departemen tahlilan, departemen haul, departemen yasinan, departemen muludan. Minimal anggar macane kulhu ya departemen tahlilan kan ya kowe. Departemen kaya sing ngarani anak karena apa walimatul tasmiyah. Wong NU temen-temen dong pamakat kaji bimunine walimatul sapar. Padahal sing ngarani sapar ki perjalanan ado berarti ora balik-balik maksudnya kaya kowe. Khusus kanggo wong sing berjuang pan mati go ning Medan Laga kowe walimatul dinggo kaji be. Ya, kowe, ya kaji diring-iring ya neng Indonesia tok kok. Ya, angger asline wong munggah kaji apa sih? Numpake apa? Neng Quran ana disebutno. Numpake onta gering goblok kon wo. Onta besing gering. Iya. Atawa mlako. Jajal wong pada sehari pen makan kaji. Mlaku jajal. Kene kemaring merak ngana terus nyilem. Anjuk Bakehuni anjuk Aceh ana apa ya kondor tekan kana. Niki masyarakat aja pada frustasi ya, Bu. Saiki antrian kaji nganti 20 tahun, Bu. Dadi yang sampean saiki umure swidak
Sora susah dadak niat munggah kaji. Modar sampean sadurunge mangkat temenan. Wong umure Kanjeng Nabi niku antara umur 60 nganti tekan 70 nggih. Apa gantine? Umroh. Ya wis ora apa-apa wis umroh. Tapi aja ngarani muni umroh kowe kaji cilik ya. Kaji cilik, mana kaji kuntet tanah apa keprimen dong. Umroh ya umroh, artinya umroh apa Pak? Umroh berkunjung. Ayo. Umroh kuwe artinya memakmurkan dunia Islam. Umroh itu artinya memakmurkan. Sampean gawe masjid ini seperti Pak Bupati tadi mengatakan bukan meramaikan masjid tetapi memakmurkan umrotul masjidu kayak kue. Arpan ngeramekan nata gampang sulit mercon beramen. Memakmurkan. Makmure wong Islam lambangnya masjid. Ya kue langsung mari masjid. Leres wau Pak Bupati. Wong dasare piyambake niki ulama. Piyambake niku ahli kitab. Yen kula niku maca Quran bae segratal-gratul saestu niki. Cuma kula dengan pinter-pinter mentelaah. Karo bahasane sing tak sampekna ning sampean ki kaya ngeraden lucu, kaya kowe tok kan luwene nyong tok. Lorone bayarane larang wis kaya kowe tok. Ora ki masjid ki panit tahmire masjid tahmire. Niki masuk NU nggih, masjid NU nggih. Biasanya ana beduge. Dereng tumbas nggih. Umpamane kula urun 1 juta rupiah ditampi nggih. Ya wes alhamdulillah kula urun 1 juta. Tapi kok dipotong honorenya maksudnya. Saya urun 1 juta. Nanti Pak Bupati tak SMS supaya urunan nggih. Kudu ana cirine. Hukumnya apa beduk? Terus terang bid'ah. Lah kasih dengan langka. Ngarep langka. Nyong tahu debat karo wong wis ana listrik kateng kula beduk-beduk. Wah apa? Tabuhe beduk dicolong. Aku kentir ya. Bisane ora sisan beduke bae sih bro digawe.